Perbarannya parah ya, motor mau nggak? Paling parah nggak? Motor kena pinggiran tok. Nanti motor cilik, nanti iki. Iki posisine jalan berarti Pak apa berhenti? Jalan. Jalan. Oh. Dari gak iso sih. Pengendarane piro Pak iki, Pak? Siji tok. Iki korbane ndok di Mas? Hah? Korbane ndok di? Wes iku Mas kono nang kono. Selamat akhir kira. Oh, jero kono. Wong endi yo Pak iki? Apa tuh Pak, Mas? Sopire? Nang penumpangi piro? Ana penumpangi piro, Pak? Dua. Satu. Nek bise? Bise mau penumpangnya akeh, Mas. Akeh yo. Sing korban parah sing motor kuwi Mas. Motor apa Mas? Bus kopi. Boncengan apa dhewe? Karo loro Mas karo buane. Cawe dak berarti Pak. Yo sesah sekolah Dik. RB. Ketabrak iki bis apa-apa kan Mas. Ketabrak iki yo. Banter apa ora Mas iki mau saka kono? Lumayan Mas. Cuma kan dhek kan paling posisi anjing kan posisi anu kan. Dia langsung kunci ra iso mengko. Jadi kan tahu pas anu tur berarti Pak. Kalau pas ning kono, omak kula tawari rawane ndelok wong dadi bok kabeh. Teh rawane. Sejegowo, sejeselan digowo ning klinik apa puskesmas mau piro Pak iki, Mas? Mau dua. Apa? Mau dua. Sing sekupi kuwi. Perbarannya parah ya, motor mau Jangan lupa follow, like, dan subscribe sosial media Tribun Jateng.